Iki Ya kok asli. iso pilih-pilih ngono heran deh. Kita yang pertama Tante, loh padahal tante, gitu. kamu jangan Apa, sayang? jangan begitu, jangan mengingatkan Dede Erik. Mbak si milik ini. Aja matur sembah nuwun kula ki Mbak selaku MC Yogi saking Kota Pondok Rangon Jakarta Timur. Yuk pripun kiprahipun campur sari candu laras. Semoga tembang pambuka kalian campur sari candu laras. Ugi matur teku terima kasih kagem syuting ya. Hari ini juga live streaming kalian PWKS. Oke, matur sembah nuwun niki audio soal situnipun wonten RKS. Ayo Mbak Fitri, Rene kancani Mbak Fitri. Mbak Fitri ini flash.
bapak lunga tinggal ke keluarga nelongso nanging kudu tak terima si gawe tambah loro wong tuwa ono nanging ora ono nek dikasih sayange koyo cahyane bapak ibu bingung dewe-dewe Mas Tejo, Bukit Tolu. yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang dalan dhewean sifat ono sing ngelodi lahirke nek keluarga sing koyo ngene tak tompo apa anane pancen kahanane pancen iki Candularas. Ya cinta Bapak aku coba tinggal ya Bapak yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ayo ora ono sing jaluk dilahirke aku sing koyo ngene tak tompo apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki akhire kudu iso buat kalungane berkurati saga wong tuane kudu iso madhep dhewe ora ana cekelane kene man anak sing rusak omahe anak sing rusak omahe ya Terserah ya. Ayo Dik Amoy. Itu bebas 1, 2, 3, 4 itu bebas. Saya nggak ada permintaan. Yang penting saya bisa nyanyi. Iya. Legae Supri loh. Sing demoke Supri dina iki. Besok nageh. Ayo joget Mas Pri. Pri. Joget Pri. Candularas. Bojomu lagi
candu laras. Pre supre. Tapi aku tidak bisa memilih. Gareng senengnya tak boleh nih aku ya aku. Oke. Kasian deh lo. Malam ini malammu Pak Wardoyo. Oke, buat candu laras. Apa yang ngerti Facebook barang Peggy? Duwe no. Yo. Ya. Monggo dari keluarga besar Panon. Monggo Pak De. Candu laras. Yen lawan aku ra doyan mangan. Yen wengi turut tansah lisih. Manten sepasar kok wis pegatan. Tutut mangku pelukir asmara dono. Atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa. Kan deres ning mangsa ketika duduk teles tansah ketune netro. Monggo Pak De.
Turu jam itu kita nek mripatku kita ning dadamu mas turu jam 09 kita ning anumu turu jam 1 lampu terus tak pateni monggo Pak De candu laras Batu Madi oh kangge Mas Tejo iya bengi atorot anak sanesikan asing tak pikir rondo telas wetanan dalan tapi manten sepasar kok wis pegatan yen kowe dadi bojoku sampun katur. Tapi ki yo ora ngerti to. Monggo sini, Pak. Ya, nanti satu persatu dihadirkan pada Candu Laras Indonesia. Candu Laras campur sarnya Indonesia, cok. Kade tindak pundi kade tangkap lena kadang arep tindak ora mempatasi dewean apa ora wedi nganggur kula purun ngancani niki blonjo sampean apa tindak ampun delok Pak Duda sampean ampun jiwa najan rondo ning aku
rapati penting Asam yang mas tuku gelang apa anting-anting Jesu malang ya bin rodo penting Kaamli Candul laras Pak Duda Gitare batang Oh ngaten, siapa senes Oh alah berarti fitnah pundi Mbak Ayu pada tindak pundi kau dengaran tindak wae orang empat taksi kedewean ada orang timbang nganggur kula purun ngancani Boten iki Pak, sabut boten. Tarik. Lekan golek ngomongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe tindakan rapati penting Biar Samarang mas teku gelang apa anting-anting aja sumarang najan kada penting keapli Hey Piye Oi